Kaget nggih. Kula nggih kaget. Ngapunten sedaya, Pak Bele kula wau untuk gini secara mendadak. Nggih menika salah setunggilipun kesaktian kula. Ing wekdal menika kula badhe ngaturi video enggal malih sedherek sedaya. Nggih menika arupi anggungan puter pelung. Puter pelung menika nggih, waduh, swantenipun luar biasa. Swantene empuk. Sekeco kagem di rausaken teng pikiranan mana. Nggih, jenengan penasaran kalian video ini pun wekdal menika monggo kita simak video selengkapipun. Sumangga.
Oh.
Thank you.